cacarita wong agung kalih Raja Putra Pringgondane Raden Harya Gatotkaca Sumamana ingkang rayi satriya Tanjung Anom ya satriya Prangkawati Raden Bimanyu sesarengan Denira meminta sih nugrahaning Bathara saya mandes mantenging pangesti Denira nenuwun marang purbane Jawata kang mubeng mati kasembadan Denira mangsa semedi wong agung kekalih ana cahya wonten ing gegana sami sakala sami raraosan apa baya satriya iku ingkang den upadi ya terang ning kalangan agar pandamun caratina ndereka kunang surem sorotetan padang kasor lan padari aduh kakang cahyaning ngrat ora nyono kleru pakati kurikala semana temah keseluruh lakuku yayi kaya ora dadi ngopo nadyan to kepriye wae mesti bakal ana leliru peparinging Gusti sarta pituduh saka Jawata kang karya jagat mbok menawa ya satriya iki yayi ingkang minangka dadi adeg-adeg keparinging Jawata minangka mengkoni keprabon Ratu trah pakuning ngrat sira ingkang mengkone keprabon pun kakang ingkang momong yo yen to pancen napa baya satriya loro iki ayo kakang padha mapan ana papan kang prayoga muga-muga kaiden dening Gusti iya ayo yayi mareka den prayitna temuni rire eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi kilar semedi tengahing latar Ndara kula Gus ora ilang angsa kula bebek cilik wirawiri ndereke kalih ndika Gus nyatane panjenengan pun kepareng apa ya kepareng kepiye kok nah nek sampean ora krasa sing ngerti malah wong liya nek awake dhewe mesti ora krasa ora mudeng nek menawa niku entuk kamulyan Gus menanipun Ndara Abimanyu pun kelampan Ndara Abimanyu nampi wahyu keprabon wahyu cakrane ngrat mpun manunggal kalih ndika mengkono wae nggih lah Ndara Gatut panjenengan nampi wahyu panjenengan menika nampi wahyu cahyaning ngrat wahyu pamong mugi-mugi kaiden liripun
Nadyan Tandha Abimanyu entuk wahyu ratu ning sampeyan ampun jagake kudu dadi ratu nggih Gus. Mengkono. Nggih. Contone bapak sampeyan biyen Ndara Janaka pun tau nampi wahyu keprabon, wahyu Sri Makutha Rama. Nek nggih mboten dadi ratu to. Ngiras pantes napake anak putu. Ibarate sampeyan sing nandur sapa ngerti nek anak sampeyan besok sing bakal mbacutake nampa keprabon. Ibarate ngendikane para pinisepuh biyen kamukten iki aja dienggo dhewe, aja dientek-entekke. Dileberake teng putra wayah. Ngaten lho Gus. Mengkono. Nggih. Dadi panjenengan niku dadi lantaran nggih menika tumurune wahyu cakrane tedak turun sampean bakal dadi ratu trah pakuning ngrat. Lah bakal sing momong Kang Raka tedak turune Gatotkaca. Mula sampeyan karo Abimanyu ora kena pisah. Sing rukun nggih. Mengkono ya nggih. Ya bakal paestokake. Sampeyan dijarak kali sinten mawon ora kena nesu. Dipoyoki ya aja nesu, dicacat aja nesu, tembunge saiki dikritik ya aja muring. Sebab zaman saiki ini kebak kritik. Pun to. Diapik-apik ngoyo ya dikritik. Kurang-kurang bejane nika pencitraan mengkira ngeten. Oke-oke menika ngoten niku. Nek mboten perlu panjenengan tersinggung, ampun. Ora kena. Mangkono ya nggih. Ampun nganti menawi niku sakit menggalih. Nggih, kabeh ditampa legawa. Anggere sampean saged nganten mugi Gusti ngijabahi. Pun ditutuke le nenuwun aja dikendhoni nek perlu dikencengi. Saya katriya triasmara marang risang kadirate ratu ratune wong cara kembang jaya kusuma asemreng kula Raden kula ingkang sowan Raden sira iku sapa dang kaliyan kula ingkang Sudya mastani ndang pamikatsih paduka menika sinten iya kekasih Raden Abimanyu menawi kula nala gareng boyongku ngono lho durung oleh nyelo kaya bagus-bagus mono lah rem boyo nuleh anakmu wis songo rajane kemplelet diaglake rae ning iya banget naga ban ceprik mbok wis
Wong aku jeneng-jenenge dhewe kok ya ora entuk. Raden, kula nyuwun pengayoman paduka Raden. Estunipun katemben kemawon. Kula dipun potho-potho, kula dipun oyak-oyak kaliyan setunggaling priya. Nanging kula boten purun ladi Raden. Jalaran ingkang kula padosi namung paduka Raden Abimanyu. Pamikasi wonten dawuh Raden sing gedhe pangapuramu ora jeneng Abimanyu nampik kelawan swijining wanita nanging dina iki aku lagi manekung manungku puja nuwun marang purbaning Gusti aku durung bisa nampa katresnaning sapa wae wis dina iki kowe baliya tak sesuwun marang Gusti muga-muga ana priya sing dadi cocok ing atimu bisa ngayomi karo uripmu pamikasi saestu Raden boten wonten sembahan kula boten wonten priya ingkang badhe kula ladosi kejawi namung paduka kula sumanggaaken pecah gesang kula menawi panjenengan boten kersa inggih kula nyuwun tulung panjenengan wangsulaken priya ingkang oyak-oyak kula menika wau pamikasih aja mbebuthek banyu bening kuwi perkaramu kuwi aja ngedu karo aku kelawan swijining priya wis kowe baliya saestu Raden kula mboten mangsul menawi kula dereng nampi pambiyantu saking paduka kowe gelem bali apa ora kowe gelem bali apa ora